ingatlah semuanya itu milik Allah dan kembali kepada Allah dan harapkanlah pahala dan berharap Allah Subhanahu wa taala memberi ganti dengan ganti yang terbaik. Lanjut, saiki ana ning hadise Abu Hurairah kemudian. Dan kami timbengi iki ana tema khusus iki, ana 3-4 hadis sing setipikal mirip dan ora kanggo kalian ya, bahkan kanggo sing membacanya sendiri. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif, berkata pengarang Syekh Al-Imam Nawawi Yahya bin Syarraf Abu Zakaria Asy-Syafi'i An-Nawawi rahimahullah taala, semoga Allah merahmati beliau, kedua orang tua beliau dan seluruh kaum muslimin. Wa an Abi Hurairah, dan dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, semoga Allah meridhoinya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Rasulullah sallam qala, bersabda, laisya syadidu, laisya tidaklah, asyadidu orang yang kuat, bisura'ati menang bertarungnya. Bukanlah orang kuat itu yang menang berkelahinya. Laisa tidaklah orang yang menang, orang yang kuat itu sing selalu menang bertarungnya, berkelahinya. Innama syadidu, sesungguhnya orang yang kuat, alladzi yang yamliku menahan nafsahu, nafsunya atau amarahnya, nafsunya, aidal hudubi, saat marah. Ulangi, innama syadidu, sesungguhnya orang yang kuat, yaitu yang memiliki atau bisa menahan nafsunya saat marah. Muttafaqun alaih, disepakati kesoyan hadisnya. Wasura'atu, dan sura'ah bidhomi shad, dengan domahnya shad, wa fathir ra'i, dan fathahir ra', wa asluhu indal arabi, dan asalnya menurut orang Arab, yakni man yasra'un nasa katsiran, man orang, yasra'u yang menang berkelahi, an-nasa manusia, katsiran banyak. Jadi apa mau sura'ah ki artinya orang sing menang lawan wong sing wakeh. Soalnya kini apa? Jago, jagonya juara apa? Untuk ban army itu. Ban Wes army. tarung karo sapa wae dan menang terus ini apa? Ban army. Juara. Sembeng. Lanjut yo, gen sekalian. Wa an Sulaiman bin Suratin, dan dari Sulaiman bin Surat radhiyallahu anhu, semoga Allah meridhoinya, qala, berkata sapa Sulaiman, kuntu, aku, jalisan, duduk, ma'an nabiyyi, bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, semoga Allah beri salawat dan salam bagi beliau, wa rajulani, dan dua laki-laki, yastabbani, saling caci maki. Dua orang laki-laki, yastabbani, mencaci maki, saling caci maki. Wa ahaduhuma, dan salah satunya, huma yang kedua nih ya, wa ahaduhuma, salah satunya, qadih marra wajuhu, qad benar-benar, ihmarra memerah, wajhuhu wajahnya, benar-benar memerah wajahnya. Nek kene bahasa kene apa merah wajah iki? Montok. Wantafahot, dan apa sih? Mengurat apa sih? Audajuhu, lehernya, apa urat? Apa sih? Mandorate. Apa nak bahasa Indonesia ini? Apa mau nih? Motot.
Apa mau? Keluar uratnya. Wis kuwi lah. Iso. Urat tuh, sing ning lehere iki nak awet muat. Awet otot iki lho. Bener ya? Menegang, apa menegang? Mau ya? Ini ngono. Iya. Nah ning ngendaku terusannya mentang-mentang. Wanta fakhot dan keluar uratnya, keluar urat auda juhu lehernya. Ya saking nesu. Iya tuh. Ala nesunan itu. Ora. Karena senang-senang ngene masalah. Faqala maka berkata Rasulullah SAW, ini sesungguhnya aku la a'lama la a'lamu aku tahu kalimatan satu kalimat lau jika qalaha dibaca la dhahaba akan hilang anhu darinya ma yajidu yang dihadapinya. Di jari Nabi, aku tahu suatu kalimat yang kalau dibaca oleh orang mau akan hilang yang dihadapinya. Ini apa amarahe mau sing nyampe apa Otot. mukae memerah, lehere metu otote. Lau jika qala berkata a'udzubillahi minasyaitonir rajim, yakni membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, a'udzu aku berlindung billahi kepada Allah minasyaitoni dari syaitan ar-rajimi yang terkutuk, yang dirajam. Dhahaba akan hilang anhu dari orang ma yajidu yang dihadapinya. Ini perasaan marah atau yang pengen mencaci maki mau. Faqalu maka Dan ada minggu maya gitu kan. dhahaba akan hilang anhu dari orang mau ma yajidu apa yang dihadapinya, yakni rasa marah mau. Faqalu maka berkata kaum lahu pada wong mau inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala bersabda ta'awwad minta perlindunganlah billahi kepada Allah minasyaitonir rajim dari syaitan yang terkutuk. Ta'awwad minta perlindunganlah billahi kepada Allah minasyaitani dari syaitan ar-rajimi yang terkutuk. Ini tak lupa dibalangi. Mutafaqun disepakati yang alaihi riwayat iki oleh Imam Bukhari Muslim. Iki mutafaqun alaihi hadis yang disepakati kesoyane oleh Imam Bukhari Muslim dan perawinya iki dari jalur yang sama. Mutafaqun alaihi. Nah yo. Wan Ma'ad bin Anas dan dari Ma'ad bin Anas radhiyallahu an, semoga Allah meridhoinya, anan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam juga memberi salawat dan salam baginya. Qala berkata, man barang siapa kadhoma menahan ghaidhan amarah wahwa dan dia qadirun mampu ala ayyung fidahu untuk melampiaskannya. Barang siapa menahan amarahnya padahal dia mampu melampiaskannya, da'a memanggilnya Allah akan memanggilnya subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa suci wa ta'ala dan maha tinggi, ala ru'usil khalaiki menjadi pemimpin para makhluk,
yaumal kiamati, pada hari kiamat. Allah akan memanggil dia sebagai pemimpin para makhluk pada hari kiamat. Hatta yukhayyirahu, sehingga sehingga si wong mau ya sing mampu menahan amarah mau yukhayyirahu, disuruh memilih, ngono iki jenenge apa? Disuruh memilih, dipersilahkan. Ngono. Pokoke dikon milih lah. Minal khuri, dari bidadari, al-ain, yang membelalak matane. Nah, aku sana ngono apa ya bahasa kene iki? Apa? Soflan. Apa sih ini? Mripate apa nak basane wong ngene? Icu. Bidadari yang matanya berbinar, ngono ora apa. Masya'a, mana saja yang dia mau pilih, masa yang dia ingini. Dia minta memilih untuk bidadari sing matane berseri-seri, berbinar-binar, di sing kamu pengini. Rawahu, meriwayatkan hadis iki Abu Dawud, wa Tirmidzi, dan Imam Tirmidzi, wa qala, dan Imam Tirmidzi berkata, hadisun hasanun, hadis sing hasan. Hadis yang derajatnya di bawah sahih, tapi syarat-syaratnya belum nyampe sampai sahih. Jadi kualitasnya belum nyampe sahih iki, tetapi ora palsu, ora lemah juga. Cuma misalnya kurang antara rawi ke rawine, misalnya ada sing titik-titiknya mereka ki kadang ngene kadang ngene, tapi belum nyampe dusta. Di sini wa Nabi Hurairah radhiyallahu an, dan dari Abi Hurairah radhiyallahu an, semoga Allah meridhoinya, anna rajulan, sesungguhnya rajulan apa? Laki qala, berkata lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ausini, wasiatlah padaku. Ausi, berwasiatlah Nabi ni kepadaku. Ausini, berwasiatlah padaku. Qala, maka Nabi bersabda, la tahdab, maka la, jangan, tahdab, marah. Farad dada miraran, farad dada, mongko Nabi mengulanginya, miraran, berkali-kali. Qala, Nabi bersabda, la tahdab, jangan marah. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari meriwayatkan hadis iki. Yes, cukup ya. Papat hadis temanya mirip iki hadis yang akan kita bahas malam ini. Wes ya, ana sing ketinggalan mau takok kancane ya. Bisa buka catatane sambil tak baleni neh nek barangkali sing durung dimaknani. Semakna dadi bengi iki karena iki membahas tentang sabar. Ana salah satu hal kan wingi sabar iki ketika apa wae, Bu? Sabar kok ketika. Sabar ketika apa? Wingi sabar iki definisi sabar iki piye, Jar? Oh, Batu, gak secara bahasa, secara istilah apa? Sabar iki menahan diri saat tiga perkara apa? Saat menjalankan perintah, itu sabar. Saat menjauhi larangan. Terus yang ketiga saat ditimpa musibah. Lah, di antara tiga hal iki ana sing mungkin ora termasuk tiga iki secara langsung tapi sering terjadi. Ya apa? Ketika kita mendapati satu hal sing dhewe ora trimo, mungkin masuk kategori ketiga ya, entah kena musibah, entah karo pokoknya ora cocok karo karepe dhewe, biasane dhewe mencak. Apa bahasane kene? Nesu. Bahasa kene apa nih? Ngegas. Apa nih? Tuh, bahasane wong saiki apa? Nyon. Apa ta? Sing mungkin sing saiki bahasane apa? Emosian ya. Emosi apa nih? Apa? Sensi. Yuk kita ke hadis yang dari Abu Hurairah ya. Bahwa pelajaran yang pertama bahwa pada asalnya marah iki tidak mutlak dilarang. Baik kondisi ya, marah kuwi tidak mutlak dilarang.
Tidak mutlak artinya ana marah sing entuk ngono lho. Mutlak wis ora ana kompromi. Poin nomor loro, marah yang diperbolehkan titik 2. Marah yang diperbolehkan, marah saat apa? Saat apa, Gu? Marah diperbolehkan saat apa? Saat orang ibadah. Agamanya di Ya. agamanya diajak. Lah, bener. Anaknya orang ibadah. Oh, ini marah. Ya udah selesai. Marah sing diperbolehkan di antaranya adalah ketika agama Allah direndahkan. Untuk marah, orang kok malah seneng-seneng malah diviralke aja. Saya nak ono sing melecehkan agamanya Allah, ya kuwi dhewe harus marah. Delok wong di apa jenenge guyon, gojekan atau merendahkan apapun dari agamanya Allah, hendaknya kita marah. Mudah ya, mesti marah itu ngono. Lah, sing dibahas ning ayat selanjutnya adalah marah-marah sing dilarang. Marah dilarang iki saat apa? Ya, ini poin nomor 3 adalah marah yang dilarang adalah ketika mengikuti hawa nafsu. Kalau hadisnya berbunyi memang orang yang kuat bukanlah orang yang menang nalikane gelut. Padu menang, gelut menang. Ini ternyata bukan orang kuat. Bahkan yang kitabku iki ya, kitab tahun piro iki tahun 2006 ya, saya tak tulis ning ngarep dhewe iki ya kuwi laisa stati itu bisyuraha. Karena wong sing apa kuat kuwi bukan diukur dari kemampuannya gelut menang karo wong di kuat ngangkat barang apa nek. Lah nek ngaran wong kuat ki sing piye? Kenteng oleh wong ngaduk supaya esok awan bengi sore kuat iki ora. Tetapi hakikate wong sing kuat itu adalah sing mampu memiliki atau nahan hawa nafsune saat dia marah. Kadang nek wong marah ki suka sembarangan ragu. Iya. Tanpa pikir panjang. Tanpa pikir panjang. Poin selanjutnya, kekuatan seneng kene adalah kekuatan hakikat. Jadi kekuatan yang dimaksud kekuatan hakikat itu kekuatan apa sih ini? Istilah kekuatan sing dimaksud adalah kekuatan hakikat, apa ya? Kemampuan seseorang. Terus poin selanjutnya adalah ya hawa nafsu ki mengajak ke keburukan kecuali yang dirahmati Allah. Hawa nafsu mengajak ke keburukan kecuali yang dirahmati Allah. Ya nafsu ngajak ya. Nah ana apa sithik gelut, apa sithik mencaci maki, apa sithik hawa nafsu mengajak ke keburukan kecuali yang dirahmati Allah. Dipengene ya pengen ya Gus. Weruh apa some pengen ora di duit kaya pengen wah jikoke piye? Jikoke iki hawa nafsu. Ora apa perlaku apa maksiat wah iki pengen iki hawa nafsu. Termasuk mau nanti kalau yang melihat wong sing ora dhewe trima, sebenarnya kan dhewe pengene ndang lek dikeplak, ndang lek diantem, ndang lek diapake. Tapi hawa nafsu mulai nek dhewe sing mampu berarti adalah dhewe wong sing kuat, ora sing superhero sing kuat. Ternyata kuat ki sing bisa iso nahan hawa nafsu. Poin selanjutnya, kenapa kok wong sing kuat ki wong sing nahan karena kebanyakan orang yang marah ki tidak sadar efek yang ditimbulkan. Kebanyakan orang yang marah tidak sadar efek buruk yang ditimbulkan. Kebanyakan orang yang marah tidak sadar efek buruk yang misalnya apa? Ngerti ngarah, ngamuk, banting, ngeplak barang pada ujungnya apa? Ujungnya entah kok di penjara, entah kok dibales ya kalah, entah apa. Orang nak ngamuk ki piye? Ya tahu kan? Orang ngerti apa, balik-balik ngerti misalnya
kesayangane iki apa sing ngene? Ponane ngomong saya manuk belik-belik kurungane iki kotong. Wah, banteng kabeh padahal kurungane beda. Ngono loro kan ngono. Nek wong emosi kan rak pikir panjang karena dikuasai karo hawa nafsune. Mulane sing kuat ki sing piye? Nalikane hawa nafsu ngajak keplak, ngajak muni-muni, coba nahan. Mulane ki kekuatan sing hakiki. Tidak cuma kuat narik truk ora nggawa apa kae? Rambut dicokot, kuwi kuat sejati. Tapi nalikane diece alah ngono tok we, terus piye? Buante kok truke disurung dhewe di apa diangkat dhewe ngono dibantengke wonge glempangke. Kuwi berarti ora wong sing kuat. Ki wong kuat ra ki? Kuat tenan. Ya ora. Kena desene wong bales apa ngono? Dice tanung ketok. Ora dice. Karena gede sing ngece kowe. Yo cileke obat. Nah, ibu Galis tuh. Ora. Kurang ajar ya kita. terus kowe nangis apa kowe kandhake awakmu? Yo cetos to. Tak loki ngono kok jalus ge. Seperti dhewe. Dilah wong sengku. Wah, dadi ora sing maine ning UFC, WWF apa nih? MMA. MMA apa nih? Apa sih ini? Smackdown. Tapi sing kuat tapi ternyata sing iso menahan hawa nafsu. Kira-kira ibu-ibu lemah apa kuat? Wah, tepat. Oh, ditinggal anaknya kuat ya Bu ya. Misalnya anaknya orang-orang yang kan ngaji ya. Ya toh, Bu. Ya ngomongnya jamaah pernah dengar suaranya. Jamaah. Kuat Pep. Kuat apa? Ringkeh Pep. Nah, ngomong ngecene kowe piye? Ya tak unjuk to, Pak. Oh. Ora mudeng berarti. Oh, agak diece to. Ora mudeng. Ya macam apa saya? Lah terus nak kondisine piye yo lanjut ning hadis selanjutnya. Intine wong sing kuat menahan hawa nafsune. Lanjut jare Sulaiman bin Surat pernah ketika ceritanya ya nalikane beliau sedang duduk bersama Nabi, ana dua orang sing saling caci maki. Caci maki ki piye? Nanti bu caci maki. Bahasane kene apa? Caci maki. Ecenan. Tapi ora cuma bet ra ngono. Ecenan sampai raine wis abang, gulune wis metekole. Bener ya? Metekol ngene ya. Metenteng pokoke ngonceng kabeh ya. Gulu sing asale mulus ngene iso ana otot-otote metu kabeh. Lah kasih kaya ngono, mbok cecenan apa ora ngerti. Maksudnya saling caci maki ning ngarepe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mau ajarin Nabi, aku ngerti atau tak ajari kalimat nak salah sijine gelem maca mesti hilang amarahe, hilang nesune, hilang emosine. Yakni maca auzubillahi minasyaitonir rajim. Maka bakal ilang rasa nafsune. Atau ning riwayat yang lain atau ning kondisi yang lain Nabi berkata ta'awad atau maca ta'awad billahi minasyaitonir rajim. Minta perlindunganlah maring Allah dari syaitan ar-rajim yang terkutuk. Paham maksudnya sih? Poin selanjutnya Sulaiman bin Surat wallahu ta'ala ya, kapan-kapan tak keleke datane. Rasul, faedah selanjutnya ya. Rasul ki duduk bersama sahabat. Ki faedah. Ngopo faedah lho? Kira-kira ana ora wong duduk karo wong sing penting? Nek saiki wong penting misale ana Raffi Ahmad ngono ki. Arep kok duduki sebelah, kowe arep duduk sebelah ndak kono gelem. Belum ya? Nah kowe. Nah, oke. Oh oke. Ya kowe wegah meneng ngono. Sama sekali. Jadi duduk bersama Nabi ki sahabat karo Nabi artinya apa? Apa? Nabi kan wayang kuwi dadi apa to? Raja. Nabi, Rasul, apa nih? Pemimpin ya to. Presidennya zaman kuwi to. Iya.
kabeh manut karena bila ternyata Nabi ya duduk-duduk bersama sahabat. Orang kok malah wah kalian ini siapa? Kalian nggak boleh dekat-dekat dengan saya. Belum levelnya. Ki ora ono tapi Nabi duduk bersama sahabat. Jadi Pebi nek dadi apa-apa yo dikancani liyane ya Pebi. Wong Nabi yo duduk juga karo para sahabat. Pelajaran kedua, pelajaran selanjutnya ya tingkah laku sahabat ki jadi pelajaran bagi kita. Tingkah laku sahabat ki jadi pelajaran bagi kita. Dina apa? Coba nak sahabat ki apik kabeh mesti ora ana disiki to. Ya ra, Gu? Gara-gara sahabat ana sing caci maki, sahabat ana sing ora anu, oh pelajarane apa? Oh nak ngene kudune ngene aja lak kabeh. Wah, patuh kabeh wis ora ono pelajaran gitu. Ngono. Misalnya ana murid ki tekone iki gase kabeh bijine apik kabeh kira-kira pelajaran hidupe tenan ono ora? Ora ana tapi sekalian sing telat dimare oh ternyata nak telat ki di seneni. Oh ternyata nak upacara kok usi ning mburi dihukum ono ra entuk. Lah gara-gara ana kejadian kuwi lah sing membuat hukum ki ono. Mulane nalikane sahabat ning ngene kok saling caci maki ora cuma berhenti wah sahabat berarti ya kan karena menungso ya mereka mesti punya kesalahan. Tetapi gara-gara Asia ada Nabi, dia malah iso ngambil pelajaran. Sahabat we isih ono sing caci maki utawa marah-marah nesu-nesunan. Berarti kowe dhewe apa meneh. Tetapi sing paling istimewa meneh ning hadis iki diajari salah satu cara untuk meredam kemarahan adalah membaca ta'awud. Cara meredam salah satu ya. Meredam amarah dengan cara membaca ta'awud, yakni a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Poin selanjutnya, cara yang lain selain ta'awud adalah cara lainnya titik 2 diam. Wa'arid 'anil jahilin, berpaling koning hadis Umar. Apa? Ta'awud. Oh. Iya lah. Diam, cara pertama. Kedua, apa ya? Nak berdiri duduk, nak duduk berbaring. Tidak marah kawan berdiri duduk. Nak marah saat duduk berbaring. Mudah lah. Ya mudah Mas. Iku tulis bae. Duduk saat berdiri, berbaring saat duduk, ngono to. Marah saat berdiri duduk, marah saat duduk. Berbaring. Berbaring nglekar ya. Tidak marah ngene kok digontok-gontokan tinggal nglesor sedih lho. Ya to. Lah ono. Terus koma meneh, cara lainnya adalah wudu. Jadi ta'awud ana papat ya. Ta'awud diam, artinya bener lukimo ya. Ya jarke wae wis ngono. Ketiga ya nak duduk apa nak berdiri duduk, nak duduk berbaris. Sing papat wudu. Karena apa? Poin selanjutnya karena marah kuwi. Kenapa ta'awud? Kenapa dia berlindung pada Allah dari setan? Karena marah kuwi datangi dari setan. Mau hawa nafsu dhewe atine gejolak setan bisik bisiki. Mosok ngerawani, candek irunge nak ngene. Candek irunge, candek irunge. Tak mari malah. Marah dari setan. Terus poin selanjutnya, setan jangan dihadapi. Karena dari setan ya, setan jangan dihadapi. Kalah. Kenapa kalau jangan dihadapi? Maka berlindunglah kepada Allah. Ning Quran disebutke ya, setan iki musuh yang nyata. Ojo lakukan cara kecuali berlindung kepada Allah. Makanya caranya piye ya maca ta'awud. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Pelajaran selanjutnya, yo nak dhewe melihat orang yang marah, anjurkan kepada orang marah untuk membaca ta'awud. Nah sebelah dhewe ana ngarep padu gelut ki ora malah pepero sapa ya aku. Ngono marah kok dadi totoi.
Jadi nak marah, ana wong marah ta'awud. Bener ya. Nah ning kene apa istighfar ne? Ta'awud. So, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Paham ya? Apa maknanya ta'awud ke santri Jumat? Mas Teguh. Berlindung kepada Allah. Piye berlindung kepada Allah ki artine piye? Ta'awud, a'udzu ki piye? Berlindung. Iya, berlindung ya apa? Orang ya cekelan kira Allah. Cekelan kira Allah. Tang. Selain cekelan. Satir menjadi pembatas, penutup. Apa nih, Sang? Oh, nak kuwi pembatas berarti nah iki pembatas kalau satir berarti dhewe ning di belakangnya. Jadi kurang lebih a'udzu ki bermakna, jadi a'udzu atau aku berlindung bermakna pertama sitar atau penutup atau batas. Yang kedua kita berjalan di belakangnya. Yang ketiga apa mau dipegang erat. Jadi ta'awud ki ketika dia maca a'udzu aku lagi ya Allah aku akan berlindung padamu dengan cara apa? Aku berada di belakang hukum-hukummu. Aku akan berpegang dengan hukum-hukummu dan aku jadikan iki menghalangi karo syaitan. Nah ya, dinalekane maca a'udzu. Mulane nak maca a'udzu tapi yo isih kowe apa a'udzu. Kowe ini tambah banter iki dudu a'udzu. A'udzu ki harusnya benar-benar membuat dhewe berada di belakang hukumnya Allah. Wah, Allah rentok kayak gini ya wis mandek. Paham ya? Jadi nak marah biar resepe Nabi Muhammad maca ta'awud. Ya cara lain bisa dipakai. Wudu karena apa? Setan ini berasal dari apa? Api. Lah makanya dengan wudu kuwi iso dipadamkan kemarahan. Nak marah tuwanane sing gawake bendo gitu. Mampir masjid sik wudu sik. Indonesia lah. Kira ora panas, gen ora metenteng, gen ora urate. Karena yo mau, dadi wong marah ki mang kehilangan akal sehate, ora iso pikir panjang. Saling nesune kowe kok duwe anak karo sapa? Banteng, berarti banteng HP-ne remuk, bingung. Mulane sesaat to, mulane hawa nafsu. Paham ibu-ibu sedaya? Dina lekane marah buat sapa? Ta'awud. Ya nak delok wong ngamuk sembarang a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Setane kek akeh ning kumpul ning ngono kae. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Pas nang anake ra kelingan. Anake kan maca kek. Aku kok setan-setan iki malah ngono maneh. Lanjut ning hadis Ma'ad bin Anas radhiyallahu an. Iki lihat mau kan yang pertama ngomongke sing kuat kuwi bukan sing jago bantinge, jago gelute, tapi ternyata sing kuat nahan hawa nafsu. Terus ternyata ora kuat jebol pertahanane, berarti kan apa? Maca ta'awud lagi hadis selanjutnya iki. Terus nak memangnya nak berhasil nahan, berhasil ra sida gelut, berhasil ra sida ngamuk ki entuk apa to lha iki. Hadise Ma'ad bin Anas. Yani barang siapa yang maknanya sih ya, barang siapa yang mampu menahan hawa nafsunya, menahan amarahnya, padahal dia mampu melampiaskannya, jadi iso nahan, padahal iso bales. Nak luki dianu karo Pak Pajar, karena dianu abut wani ya, ora anu, tapi dianu karo Pajar luwih gede, terus luki kok, aku ya sabar ora wani ya, gue jenenge ra sabar. Gede aku lawannya tuh. Itu udah umuran. Tapi orang bales padahal mampu. Oh ya aku iso jane, tapi kok nahan. Lah iki tok apa jare Nabi Allah Subhanahu wa taala bakal ngundang atau memanggilnya sebagai pemimpinnya para makhluk. Wah iki wong sing sangar iki. Karena mimpin para makhluk. Bahkan kon milih bidadari sing matane berbinar-binar, bercahaya, kon milih ndi wae sing dipengini. Kanggo sapa mau? Sing iso menahan amarahnya ketika mampu melampiaskannya. Kadang-kadang dhewe
Misalnya sengit karo wong tuwane dhewe, karo mane dhewe, ya jane sengit. Ini lagi. Misale kan apa jatahe disangoni ora disangoni ngamuk. Ora ngamuk tapi makne kalah ya. Wah, ora ngamuk wae lah. Berarti kan karena ora mampu. Tapi karo anak adine mau apa? Dolanan bar adine iki ngrusak dolanane. HP-ne dingano akhirnya game apa sih? Kalah, game over. Terus nesu karo adine iso nglawan lagi ketika iso nahan. Allah nawarke kuwi bakal dadi pemimpin nih para makhluk dan ditawari bidadari ndi wae sing dipengeni kanggo wong sing mampu menahan amarah saat mampu melampiaskannya. Pelajaran sing pertama. Agama Islam ki ana tarhib. Ngel tak kowe. Tarhib karo tarhib padha wae wis. Apa ya ning kene sing ngene ya. Di agama Islam ki ana konsep ancaman karo konsep apa lawannya ancaman? Apa lawannya ancaman, Bu? Ya kuwi riwayat punishment bahasa penghargaan apa? Penghargaan. Ganjaran ya tadi ya. Ancaman dan ganjaran. Wong sing apik ginanjar swarga, wong sing elek ginanjar neraka. Artinya ning Islam iki diajari ngono. Oh, nalekane wong ngene entuk ngene. Ora kok sing penting ki kita hanya kepada Tuhan, ora ngono tok. Tapi entuk apa setelah berbuat baik? Karena ini hal sing wingi piye? Dzalika lamin azmil umur. Wah, menahan wong sabar ki adalah perkara sing berat. Dadi Islam ngajarke apa? Ana ancaman, ana ganjaran, penghargaan. Itu nak bahasa pabri apa mau? Reward and punishment. Wong nak lembur ya dibayari luwe, nak ora mangkat ya di PHK, ngono to. Bener ta, Bu? Ora ngono. Nak nyutiki apa sih? Orang burung kan reward punishment-e ora? Entah apa? Premi apa? Ngono to bener. Lah agama Islam yo ngono. Kaya wedhus kuwi kudu diburidi. Sabet ngarep dikei kayak duit jare aku. Kayak rambanan. Dadi ngono. Dibambang lah jare bari Pak. Dibambang sih. Dibambang ya engko tenang, tenan bar iki kowe gelem melu tak kayak iki. Islam ngajarke ngono. Mulane karena apa? Ya dasare menungso mesti kudu ana sing diwedeni, ana sing dipengeni kan ngono to. Aku wedi nak apa? Dia pun apa? Contoh. Nak pun rokok. Wedi nak ngelek. Pengen apa? Pengen mangan bakso kan ngono to. Lah konsep iku ya sing dipakai karo Allah Subhanahu wa taala kanggo agama Islam. Lah sing nek kene dijelaske adalah reward-e utawa ganjarane. Ganjarane apa? Bagi faedah selanjutnya ya, bagi orang yang mampu. Suaraku dadi balik ya. Nek kurunge. Bagi orang yang mampu menahan hawa nafsunya, orang mampu menahan amarahnya saat mampu melampiaskannya, Allah akan menyebutnya sebagai pemimpin para makhluk dan bisa memilih bidadari yang disukai. Jadi, bagi orang yang mampu menahan amarahnya saat mampu melampiaskannya, Allah akan memanggilnya atau menyebutnya sebagai pemimpin para makhluk dan bisa memilih bidadari yang dia mau. Lan wong itu piye ya pokoke bidadarine ana dhewe ngono ya. Berarti poin selanjutnya menahan amarah ki perkara mulia dan berat. Mulia tok tapi berat. Emas mulia dan berat ora larang regen.
menahan hawa nafsu iki perkara mulia yang dan berat. Jadi termasuk perkara akhlak yang terpuji wal kadhimina 'alal ghaid dari Allah. Jadi orang-orang yang mewarisi surga, orang-orang yang ingin surga ini adalah salah satu karakteristiknya adalah alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, yang mengeluarkan harta di saat lapang dan sempit. Terus selanjutnya wal kadhimina 'alal ghaid, yang mampu menahan amarahnya. Jadi dari Allah ki perkara sing dijanjike swarga bukan perkara sing mudah, bahkan terus apa mau janjine Allah disebut kalau nanti ngene disebut kok sing dadi ketua abud ki sing rabut Ubed. Jadi iki kok dhewe arek mangkat piknik maring Gunung Mejet, ketuane Ubed ki sing rabet. Engko kowe sing mau mimpin iki, Nggak bisa. Lho ki kalau ditawani ora astana. Kowe sing dadi presiden kene ngono ya mbuh ngene. Belum tuh ya. Lihat jari Allah ora dadi pemimpinnya Kidul Gunung, ora dadi pemimpinnya Jabungan, ora dadi pemimpinnya Semarang, ora dadi pemimpinnya Indonesia, tapi pemimpinnya para makhluk, artinya hewan, artinya kabeh menungso alam dunia kabeh iki disebutke kowe pemimpinnya sapa? Kae wong sing mampu nahan emosine. Terus pelajaran selanjutnya, kata kuncinya adalah dia mampu melampiaskannya. Kata kuncinya iki mampu melampiaskannya, karena nek ora mampu iki jenenge ora sabar, cuma ora kuat, ora mampu. Jadi yang disebut ning hadis iki adalah orang sing ternyata iso bales, iso nglawan, pane luwih anu tapi nahan. Ora iki sabar wajib. Kata kuncine mangane mampu padahal mampu melampiaskan. Jadi Bu, jadi pemimpinnya makhluk ki mulia to. Ning akhirat lho iki, dudu saiki Mas dadi pemimpin, dadi ketua apa lah ora penting. Ning akhirat sok wong-wong do ono didulboke neraka dhewe dadi pemimpine para makhluk. Wah, pemimpin makhluk iki teguh ngono karena berhasil menahan ide seni bintang tetep rak goyah. Lah iki diangti. Bahkan ditawani bidadari. Sing sifatnya apa bidadari iki? Bu, sifatnya apa Bu bidadari iki? Poin selanjutnya wes bidadari sifatnya apa? Selalu suci. Suci nggak sih? Bersih. Jadi ora pernah haid, ora pernah nifas, ora pernah wiladah. Ya mulane ning akhirat so ora iso. Dan ya mau ya secara fisik ya wah nanti kayak sifatnya ya cantike ya ora ono madani saiki. Wong nak bidadari iki poloke bener ya? Poloke iki diselehke ning langit. Ning langit iki diketoke bener ya polok iki. Sing ning mata kaki polok ya bahasa Jawane. Polok iki didelok karo bumi dadi padang. Di bidadari nak kalian poloke dibuka dadi memang utama. Mulane kuwi kon milih sing ndi? Wah, ya saiki milih ya angel, milih ora entuke sing kaya ngono. Lah sok wong sing nahan emosi. Sabar. Ternyata kon milih pilih sing kok pengin dan halal. Saiki mungkin iso milih nak di duit tapi ya haram ngono to. Paham ya? Lanjut. Ning hadis Abu Hurairah meneh radhiyallahu an, ana orang berkata kepada Rasulullah SAW kan memberi wasiat. Guh, aku kandhanana Guh ngono. Dadi wong teko kon ngandeni. Ngandeni opo? Ternyata dikandani apa? Ora sah nesu. Terus wong kita kok meneh apa meneh? Ora sah nesu. Apa meneh? Ora sah nesu. Jadi Nabi berkali-kali diulang la tahdab. Ning riwayat lain la tahdab walakal jannah.
aja nesu mongko bagimu swarga. Lah ana bidadari disebut sebagai pemimpin pasti lak ning swarga. Yuk pelajaran yang pertama. Meminta wasiat kepada orang solih. Dinalikane ketemu sing solih ki njaluk wasiat. Wasiat ra warisan ya, wasiat ki aku kandhani. Misalnya tentang gue yang seneng ketemu wong sing solih, Pak Ustad, Pak Kiai, Pak sapa wae ngomong, "Pak, kandhani kula dikandhani napa ngono." Itu tuli kula. Karena apa ya ketemu wong solih entuk nasihat. Ketemu wong sugih entuk duit. Duit dicak entek ora? Entek, tapi entuk nasihat digunakake wah tekan seumur hidup bakal berhasil, bakal sukses. Nek kandhani apa? Oh, aku kandhani. Sing penting urip yo aja cuma turu-turu tok. Kerja sing tenanan. Lah iki dikandhani ngono to. Kanggo duit ge jajan ning dalan entek. Paham ya? Jadi minta wasiat pada orang solih. Tidak dengan di konco lah, apa ketemu ning sosial media kok kira-kira dene luwih saleh takoni. Aku kandhani ya, saling mewasiati. Jare Allah SWT piye? Ilal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq. Wong sing rugi kabeh wong ki rugi ya, kecuali sing beriman, kecuali sing beramal saleh. Sing nomor 3 apa? Sing saling mewasiati dalam kebenaran. Mulane aja pisan-pisan kok. Lah kan wis apik, lah kan aku urung terlalu baik, aku kan isih banyak dosa. Aja kandhani, saling berwasiat. Mulane dhewe ngaji iki ora cuma satu arah, artinya kok jenengan kula luwih apik timbang jenengan mboten, tapi yo kabeh saling mengingatkan. Ora kok sing ngomong luwih apik timbang sing ngrungokake. Kuwi yang pertama ya, njaluk wasiat maring wong sing luwih saleh. Terus yang kedua, Nabi paham karakter para sahabatnya. Nabi paham karakter para sahabatnya. Tina wonge tukang nesunan ya kandhane aja marah. Wonge pelit dikandhane ya kon sedekah. Wonge galak karo bojone dikandhane aja galak karo sekarang ngerti yo sing teko iki wonge tukang nesunan. Wis ora usah nesu ngono. Jadi Nabi paham sih karakter. Lah kadang-kadang orang kuwi senengane nak ngandani pukul rata. Lha nak bintang wis salate misale gendah ya wis rasa ngomongin tentang salat meneh. Ngomong wis tang nak ngene liyane. Kok meneh ngono. Karena ngerti karaktere. Lah kadang-kadang ki wong ki senengane apa? Menyamaratakan, madake. Berarti kan wong padahal masalahnya beda-beda to. Ana sing salate tak gendah, ana sing akhlake ora gendah. Terus mulai dibenerke sesuai dengan ngono. Makane kalau Nabi paham karakter, makane pelajaran selanjutnya adalah berkata sesuai dengan kemampuan lawan bicara. Berkata sesuai kemampuan lawan bicara. Nek awake dhewe ngomong kuwi didelok dhewe ngomong kuwi karo sapa. Aja ora usah karena ngomong karo wong siji karo wong sijine bakal beda. Paham, Bu? Tenan ora kuwi. Dadi nek ngomong karo cah cilik ya carane dengan ngomong kaya karo cah cilik. Ngomong karo cah gedhe ya cah gedhe dan seterusnya. Paham ya? Jadi oh sing teko wong sing nesu, aku tekan ini ya wis aja nesu. Teko wong sing senenge utang terus andani utang kuwi digawa mati ngono. Duit ora, utang iya. Apa meneh? Dadi teko wonge kaya apa wong ora kudungan kandhani. Kowe lho nak kudungan ki luwih ayu. Luwih larang tekone. Larang. Nggone luwih angel, tapi kuwi bakal diganjar swarga. Mungkin tambah sumu, mungkin kowe tambah panas, tapi kuwi luwih apik. Ayu ora kan tergantung wonge kan ngono to. Energi. Lanjut, pelajaran selanjutnya adalah mengulang-ulang nasihat. Di nasihat iki diulang-ulang. Mulane kalau saya sendiri ning kene yo bulan baleni sing disampaikan barangkali mau ora rungokke, barangkali urung jelas. Karena yo nasihat kudu terus gencarke ora iso kok ditinggal ngomong sepisan do pinter kabeh yo ora. Mulane sing rada mudengan yo sabar sithik. Karena sing nasihati wong ki yo pelan, alon, bulan baleni terus. Piye nak biyen jarene wong-wong tuwa iki bidurusi wate krori didres lan dibolan baleni. Nasihat yo ngono, aja marah.
Wis to Pak, aja nesu. Terus pelajaran selanjutnya adalah mengingatkan untuk tidak marah. Jadi mengingatkan tidak. Jadi ya kuwi salah satu ya nek ora wong nesunan ki aja marah, Pak. Terus poin selanjutnya ingatkan tentang janji Allah. Janjine Allah mau apa? Entuk surga. Janjine Allah mau apa? Didadekke pemimpine wong umarok malo. Janjine Allah mau apa? Warah atau milih bidadari sing dipengini. Ngono ya. Milih bidadari sing dipengini saiki kuwi nak gawe avatar nak main game ngono kan. Saya wong lanang maine ngomong itu golek sing wedok sing piye lah. Bidadari milih dhewe. Ganggu wong sing iso menahan ada sebelahnya mau aja nesu. Maka bagimu surga. Rawahul Bukhari. Cina yo. Karena sing marah meneh ana sijine tapi wis cukup ya tentang marah-marah insyaallah sing minggu ngarep tentang ceritane Umar bin Khattab. Cina. Wa Nabi Hurairah dan dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu semoga Allah meridhoinya qala berkata Abu Hurairah qala Rasulullah SAW bersabda ma yazalul bala ma tidak yazalu bola bali gini apa ya? Berulang. Ya, ma yazalu tidak henti-hentinya al bala'u ujian tidak henti-hentinya terus ya al bala'u ujian bil mu'mini menimpa orang beriman laki-laki wal mu'minati dan orang beriman wanita mukmin lan mukminah. Jadi wong mukminah bakal diuji terus fi nafsihi di nafsunya. Nah, nafsu iki badannya ya, jiwanya. Atau wong mau di dirinya. Fi nafsihi di dirinya. Wa waladihi lan anaknya. Wa malihi dan hartanya. Jadi mungkin bakal diuji di dirinya, lara, pilek, kuatuk, ngantuk, malas, tiba, kemudian wa waladihi dan anaknya apa? Nakal, jaluk sangu terus, kon ngaji angel, penyakitan, rembak-rembi. Wa malihi lan hartane duwite sithik, duwite ilang, duwite apa? Tuku ternyata zong, ongkire menang ongkire gratis tok. Jadi aku kira guys jual beli online guys. Hatta sehingga yalqa berjumpa Allah sehingga wong mau berjumpa marang Allah Ta'ala Maha Tinggi wama dan tidak ada alaihi pada orang itu khoti'atun satu kesalahan pun wama alaihi khoti'atun dan tidak ada pada orang itu satu kesalahan pun. Rawahu meriwayatkan At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa qala dan berkata Imam Tirmidzi Abu Isa hadisun hasanun shahihun. Hadis yang hasan dan sahih. Lah hasan kan di bawah sahih. Nah disebut hasan dan sahih karo Imam Tirmidzi. Jadi wingi kan biasanya dhewe Rawahul Bukhari, biasanya Rawahul Muslim, terus ana mutafaqun alaihi. Berarti kedua-duanya ya, Bukhari karo Muslim. Nah, Imam Tirmidzi biasanya ngeki komentar. Komentarnya biasanya hadisun hasanun sahihun. Jadi kenapa hadisun hasan maknanya apa? Nah hadis hasan ki di bawah sahih. Nah hasanun sahihun ana dua makna. Kadang karena ada dua riwayat, sing riwayatnya hasan, sing riwayatnya sahih, sing satu atau pendapat sing kedua atau cara pandang sing kedua menurut Imam Tirmidzi ki hadise masih di bawah sahih. Jadi hasan sahih menurut Imam Tirmidzi walaupun denen masih menyandarkan kata hasan. Jadi kadang jalure loro ana isi hasan isi sahih ana sing nah hasan sahih Imam Tirmidzi menyatakan iki ya sahih iso dipakai dadi hujah. Paham maknane mau? Jadi nalikane kita beriman baik laki-laki atau perempuan, kowe dhewe akan ditimpa musibah. Selama ditimpa musibah kuwi
entah ning dirinya, entah kuwi ning hartanya, ning anaknya, kuwabe mau nyebabke apa? Nalikane dhewe ketemu karo Allah, ora nggawa dosa babar blas. Dosane gara-gara dosa apa misale Bud? Dosa apa? Dosa ngomong saru dihapus dengan gudikan siji. Gudikan. Nah dirinya kan gudikan, gatelan, apa meneh? Jerawatan, apa meneh? Prangan, pegel, ngeluh lagi mungkin dosa-dosa dhewe sing ngrasani wong, apa meneh? Ngrasani wong kudu ditebus ya. Dosa sing dhewe apa ngomong saru, ngapusi apa lha kuwi bakal ditebus dengan lorone mau. Utawa ning anake ndelok anake iki mriyang, rewel. Sangune njaluk terus ngotitis utang ning warung. Wong cah cilik ana utang ning warung apa. Oh nek anake terus ana ning hartane ilang, hartane cuwil, hartane zong, tuku barang ternyata rusak dan seterusnya. Lah kuwi termasuk kuwabe mau nyebabake ketemu karo Allah ora nggawa dosa. Enak ora? Jadi mulai nak diuji karo Allah ya sing sabar aja malah ya Allah kok cuma aku saja. Ya. Yuk pelajaran nih, faedah yang pertama. Setiap orang yang beriman akan diuji. Lepas beriman toh ya kabeh untuk ujian, tapi liyane kan kena adab yen orang beriman ya. Kamu beriman ya jenenge diuji. Jenenge diuji gampang Pangel. Jenengane diuji ana sing lulus ana sing ora lulus. Ngono konsepe pokoke. Diuji jenenge ujian, cobaan. Dadi nalika dhewe memutuskan aku beriman jare Allah, mulane Allah ora membiarkan orang berkata beriman kecuali Allah akan mengujinya. Lah kok diuji piye? Lah ujian kuwi ora kok berupa sing elek tok, sing apik ya ujian. Lah sering kali malah wong gagale iki ning ujian sing apik. Dikai duwite sithik ya mangkat ngaji rene. Kai duwit akeh sithik wis golek bakso sembarang ra kelingan ngaji barang. Ngono ora, Pep? Oh iya dong. Langsung Shopee ya cuma scroll. Tukune ora waktune entek. Lah ngono ta. Lanjut. Cobaan itu tidak akan berhenti sampai mati. Ternyata diuji kuwi ora pisan pindho. Nah ujian nasional ngono seumur hidup pisan ya nak lulus. Nek corona lulus kabeh. Ya ujian kan tiada hentinya terus ya toh. Lah mau karena ujian ya susah ya ujian, seneng ya ujian. Jadi kan terus ya kejadian Musa kan ngono-ngono. Lanjut. Tidak ada hentinya. Lah ujian kuwi ujian bisa menimpa dirinya, anaknya dan hartanya. Artinya iki hal sing dhewe-dhewe ini mesti iso kemungkinan diuji karo Allah. Omahe lah, montore lah, HP-ne lah, kesehatan dhewe lah, ana sing diuji dengan sakit, ana sing diuji dengan bagas waras. Sehat ki yo ujian. Terus bagi yang bersabar balasannya adalah pengguguran dosa-dosa. Bagi yang sabar melewati ujian kuwi penebusane adalah dosane dihapuskan. Mulai sampai saiki ya Bu, Mas-mas, Mbak-mbak sedaya nak diuji karo Allah entah ning awake, entah ning anake, entah ning hartane sabar. Kenapa? Kuwi carane Allah ngompensasi. Apa sihane? Apa to sihane? Apa to nak biyen iki remisi apa? Apa? Kok pokoknya mangkat
terang. Bertekan tengah dalan, tekan pule kono ternyata udan langsung deres maknya padahal kok arep ketemu wong klambine dadi teles bes iki diuji ning apane awake. Lah ngerti dengan kaya ngono ternyata dosane dhewe ngopo mengko. Potongan ya teh. Ternyata dihapuske. Mulane kuwi bakal dan kuwi lah carane Allah ngugurake dhewe dosa-dosa dhewe sing akeh ket mbiyen kuwi. Poin selanjutnya pengukuran dosa ya. Bahkan sampai dosa itu habis. Mungkin wae karena Allah nguji terus mau sampai wong kuwi wis ora duwe dosa babar blas kaya dene wong sing lagek lahir saka wong tuane. Mane sepisan meneh nak diuji ya sabar, aja kakean marah-marah, kakean nesu-nesu, raketan miso, raketan nulis ning sosial media, raketan opo cerita karo kancane. Singene nahan ki piye to? Nah aku sambat karo kowe nahan ra Gus singene? Ora. Singene nahan ya ditahan. Dadi nesu ki kadang ya iso berupa macam-macam ya, ora cuma berupa ngamuk to ya ning HP yo iso. Yang buatnya banteng gulinge ya emosi ora kowe. Diguling sing dibanteng tapi kan ya berarti ora nahan, dia nahan ya abot. Wis ngono. Mulane ganjarane entuk bidadari milih dhewe. Nak gampang entuk permen milih dhewe. Kuwi lah akhir dari pengawasan kita malam ini jam 09.00 tak recap sithik meneh. Malam ini kita benar-benar diingatkan kembali bahwasanya kesabaran kuwi seringkali berduel dengan hawa nafsu sing ngajak maring amarah, ngajak maring nesu, ngajak maring muni-muni, ngegas, apa meneh? Galak apa meneh? Apa sih? Temperamen lah. Kabeh mau ternyata adalah ujian sing datangnya dari sapa? Syaitan. Makanya sebagai orang yang kuat kita harus mampu menahan nafsu. Caranya salah satunya adalah dengan membaca ta'awudz. Dan Allah menjanjikan bagi yang kuat bakal dijadikan pemimpinnya para makhluk. Bahkan diminta atau dibolehkan memilih. Dan nalikane Nabi dimintai atau ana sing njaluk wasiat ternyata Nabi memperingatkan jangan marah. Apa meneh? Jangan marah. Apa meneh? Jangan marah. Dan yang terakhir bahwa apa yang menimpa maring awake dhewe terus ya ana siji ora rampung ana meneh. Siji ora rampung ana meneh ana pulsane entek, wifi-ne mati, batune entek, diklik iki metune apa, salah ngeklik kena virus apa ono wae. Lah kuwi kabeh mau ternyata jare Allah gawe apa? Ngapus dosa-dosa sehingga nak ketemu Allah tanpa duwe dosa satupun. Maka telah pengawasan bengi iki afu minkum, semoga Allah Subhanahu wa taala kita tutup dengan berdoa, semoga Allah Subhanahu wa taala nyatet bengi iki dadi amal ibadah kebaikane dhewe kabeh iki dadi amal apik sing ngebotake timbangan kebaikan dan sedaya kesulitan yang kita hadapi dadi penggugur dosa-dosane dhewe kabeh. Lan semoga Allah Subhanahu wa taala maringi dhewe istiqomah, ngajine mangkat sregep, kancane diajak, ora ngontak-ngantuk, ora cerita dhewe dan semoga Allah Subhanahu wa taala nalekane kehidupan bener-bener dikei ilmu sing iso diterapke ning kehidupan sehari-hari dan nalekane mati dipungkasi karo Allah, dipungkasi kelawan husnul khotimah, dikumpulke para nabi, para syuhada, para salih, para wali-waline Allah lan sedaya kesalahan dan dosa-dosane dhewe, wong tuane dhewe, keluargane dhewe, ahli kubure dhewe lan seluruh kaum muslimin diampuni karo Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Semoga Allah Subhanahu wa taala ngijabahi sedaya permintaan dan doane dhewe kabeh iki. Afu minkum wasallallahu ala nabiyina Muhammadin walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.